Cinta gue sederhana, cukup anak aku, koek karo impen-impenane dewek. Bapakku tukang angon wedhus sing semangatur telaten, nang kesederhanaane dheweke duwe impen sing gedhe lan mulia. Mamaku wong wadon sing sangar, subuh urung teka wis tangi, siap-siap belanja nang pasar. Nek ngungsi aja takon, isa tangi gasik bae wis luar biasa. Oca, tangi cak, wis awan, jam pira piye? Ya, kalau ngomongi tiba aku tiba catok kemudian bahaya pas sampai ke nembak lalu orang dibalas 2 menit terus dikoletik sekius jadian terus menikirin kabar abdi belus ngilang salah tak telepon terus diangkat nih. Suhun ya, wis tak aduh-aduh motoran maning. Ya ora apa-apa, kan demi kowe. Mau nyong dalang foto Facebookmu lagi nang kafe, tumben ana Nur maning. Terus maksud status WA-mu apa? Lagi jelas karo siapa? Ya namung kafe ya mangan nginum lah. Orang enggak usah apa-apa status WA anu jelek bae karo jan aku. Nyong dalang. Dalang apa maning? Kok jarang selalu nang dalang sing elek-elek bae ora tau dalang poro bae nyong sing liyane. Ya wis wis bengi juga aku kudu mangkat esuk-esuk nyong bali. Kok ora boleh bali? Lah wis kok sing bali. Lah kan ki omahku, kok lah sing bali. Oke, nyo sing bali. Jebule cinta ora gampang, ana nyong, koe lan ego-egone dhewek. Sapri lagi ngapa ya? Apakah segalau nyong? Apakah juga ngerasakna apa sing aku ngerasakna? Apakah sesedih nyong ya? Bisa tolong nang sama Sapri? Loh, Sapri orang melibu, emang orang ngomong karo kowe? Orang, ket mau bengi, tapi WA orang aktif. Oh, gue. Ya wis, cak, aku disitan ya, arep ana urusan. Kasih. Pagi, bos. Ya. Ngundang nyong, bos. Ya. Ana apa, bos? Kek, kok nek kerja apa sih nang kene? Nek pengen munggah gaji, nek pengen ngarep-ngarep bonus, kerja sih bener, paham? Paham bos. Aja sih nek kerja tanto. Siap bos. Yes, mana? Jelas, kau mau di bawah sih? Aku orang mengendindi, kau bayar sih kesibukan ngeliatin aku. Apa orang nak kawan dia nih selain nunggu aku telepon? Aku sentuh peringatan kayak kang bos saya gara-gara sering chat dengan karo kowe. Nak aku dipecat ke priwe? Bojo karo apa cak? Karo janji? Ya wis teh putus. Ya wis putus. Oke, nyong kusek kabeh kontakmu, nyong blokir kabeh sosmedmu. Los. Oca, pacaran gue kurang waras energi to. Enteng tumu ngemikiri kae. Kowe duwe bakat, kembang nak kowe. Kowe juga duwe keluarga. Dilena perhatianmu maring keluargamu. Gue juga duwe nyong karo batir-batir sendiane. Dewe gue kabeh kangen karo kowe. Soale kowe jarang kumpul karo dewek.
Wong sing kowe perjuangna urung tentu pantas kowe perjuangna. Perjuangna jodohmu lewat papiki awake dhewe karo doa-doa. Oyok cintanya, tembe cintanya. Aku cemlis istiqomah, tetapi aku luwih bahagia. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Balik ronda. Turun cita. Senangi maring sing sejati, men waktune ora kebuang maring cinta sing urung pasti. Loh, rumah udah turun? Sejam pira ge? Aja pada begadang apa kalau meriang? Bu Bayu? Ya, Ayu. Anak bapak cinta pertama anak wadone. Anak mamak badhe sejati anak gadis e. Walau kata-kata cinta jarang kesebut, bapak mamak nidokna cinta karo carane dhewek. Boleh dinaki ya, aku harus jadi jomblo istiqomah. Karena nyong lebih berhak ngebahagia.